Halo. Halo, lagi teko. Wah, iki kunyus iki. Di. Jan sate kunyus. Ini Bapak Toket lur ya. Ya. Yang ini guys, anu BSM. Sound balap. Guys, open ro. Buangannya ini coba gak keadaan Pak Samas. Oh, aku. Oh, no. Berarti gaduh-gaduh gitu. Oh, sak montore nyar iki. Wah, sak montore anyar. Biasa mau diul. Sak montore anyar loh. Sak isi sini, wah, pincelong. Sak isi sini anyar. Sore, bablas terus nih. Ganti jen satu ini. BSM Audio. Ki aja salah lur ya. BSM lur, peh. Engko ndarani GSM, BSM Audio. Ki maju sithik dadi. Baru datang lur, nanti anu apa? Oke, nanti ini ya, acara sakta. Nah, kalau lagi teko aja lah. Di buana teknik iki jenjate BSM Audio lur. Cek kunyus. Nah, output 70 kVA. 70 kVA. Maestro generator genset. Iki speke lur. Anyar. Panel-panel lho. Ya to. Kok didelok sampai diwadi pokoknya. Masang iki piye? Sapi ini dicopot. Oh, jadi setir malian wi. Jadi setir. Dijual ini sapi oleh sapi apa? Power balap pas lap P4000 kio kode pas lap horor kio boy. Oh, pas lap. Slap kabeh.
BSM Audio dari itu. Cek kunyus mantare, nyar, rayan, kunyus. Nah. Kemarin nggak ngubah sapi. Jelas. Sagida. Wong ae wong tau mbak e dhewe. Lagi kena ya amblas iki carane iki. Jambu lur. Cek kecut sepet iki. Jambu Darsono iki. Darsono iki. Sopet kabeh iki. Wong kene sing ungu blas, sing ungu sitok pangan codot. Jalan kita sekol. Kayak nyambut gai lho, peh. Besok mah ya tepang. Wah, wah, wah. Anu ya, pelem beruk iki. Nah, pelem beruk. Nek sing ning isor kan pelem beruk. Pelem beruk. BSM Bedrek Surya Mandiri. Lurah sik. Ngene Pak Lurah ya kene iki. Iki belakang rumahnya Bapak Lurah. Jabon. Wah, langsung digantung ngono iki. Kok langsung digantung wonengen ngono iki. Wah. Los. Aduh. Lebih suluh loh. Iya no. Iki nang ngene gudange. Nang ngene gudang belakang rumah Bapak Kolir. Bapak Kaji Kolir. Jadi loading.